kula badhe nambahaken tembang pangkur, tembang mocapat. Perkenalkan kula Imratus Solihah. Kula Regita Dianova Prameswari. Kula Diah Musijingan Hapsari. Kula Naomi Sita Andi Pinasti, nomor absen 21. Skip saya terus. Tunggal kali 3 abata. Mingkar mingkor ring angkara akarana karenan marti siwi sinawang resmining kidang sinupa sinukarta mring kretarta pakar dening ilmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji